kulo nggadahi tiyang sepuh kakung sampun kapanjengan iblis. Ing menapa Kang Mas Legowo niku putra panjenengan? Kenging menapa panjenengan menika boten ngateni? Napa panjenengan menika boten ngesani Kanjeng Ibu? Sepinten nelasan guru Kanjeng Ibu ingkang ngandhut Kang Mas Legowo? Saumpami kula niku dados Kang Mas Legowo, manggenipun panjenengan piloro? Inggih. Napa? Sarung-sarung panjen panjenengan menika kula mulya. Panjenengan supyo-supyo kula. Nanging Kang Mas Legowo sampeyan sio-sio, sampeyan piloro. Kula dina dados kepatih wonten ing dhuwurku. Kula mboten purun. Kula mboten purun kanthi aja-aja wancir pun Kang Mas Legowo. Lho wong sing elek ora rupamu tok. Rupamu elek, kelakuanmu ya elek. Saiki aku ngerti. Jebul Legowo iki anakmu tenan. Legowo iki mau anakmu dudu. Lah kok ora kok akoni? Kula isin. Merglelek. Sing mesti ki elek ya anakmu. Bagus ya anakmu aja kaya ngono kuwi. Mula reh ning ku mindak mudak sia karo anak. Keluargamu wis padha ningkat luweh-luweh bojomu iki ya wis moh. Dadi bojomu mula kanthi iki kowe tak pecat. Menawi kula mboten dados pati terus nyambut damel napa sinu golek-golek kroto gak ya isa ya bunu ono ana pangapura kanggo kowe. Mahapura palungguhan patih bakal tak balike. Waton, kowe bisa rukun karo keluargamu. Kanthi kudu gelem ngakoni Legowo anakmu. Ngaten sinuwun. Eh Joko! Legowo! Aku melu kowe. Yeah.
Soto ae kado. Oh iya. Sing mbok inget tok bakul soto Kang Magiman. Kalunge celira-celirit ta, Mbok? Ayo sing gedhi kalunge tok, Nduk. Oke, heeh, ngaturaken sugeng dalu, sugeng pepanggihan dumateng keluarga besar Ketoprak Wahyu Manggala ya, Nduk. Heeh, sing dina iki, heeh, piyayi Glonggong anakake tasyakuran bersih desa atau sedekah bumi ya. Sedekah bumi ya, Mbok. Mancai bumine supaya kabeh pinaringan keselamatan. Amin. Seger kewarasan. Amin. Gampang anggone golek dhuwit, golek sandang pangan ya, Nduk ya. Heeh, diparingi luah luweh. Amin. Samubarange muga-muga diparingi gemah ripah loh jinawe ya, Nduk ya. Amin. Murah sandang, murah pangan ya, Nduk ya. Heeh.
Oke, moga-moga diparingi ayam tentrem lan adem penggalihe ya. Amin ya, Mbok. Oke, heeh, sayangku, langsung aja yuk kita goyang-goyang kowe sing mbok gegem apa to, Nduk? Iki lho, Mbok. Heeh, saka Mas Doni, Mbok. Saka sapa? Mas Doni. Mas Doni sapa? Mas Doni saka nganu, saka Blingi. Oke, apa Nduk lagu? Nyuwune lagu ada Lilo dan nganu, Mbok. Apa? Citake apa mau yo aku lali. Wuyong, wuyong. Lilo karo wuyong. Mas Doni yo. Iya sayang, duwe kok anyur-anyur bar panenan menawa. Bar panen nganu e, tebu e. Tebu karo telo e, Mbok. Oh iya ndoknya. Oke, langsung aja digoyang-goyang. Iya. Diaturise apa karo sing liyane? Ya yo kebas barang sak sermu, Mbok. Jongona ndok ya, iki mau pamundutan saka Pak Bayan Topo lah wis ndisiki, Nduk. Apa, Mbok? Elok lagu tembang sewu karo tersisi. Oh, alah. Lagune. Lagune leleh ana tersisih barang iso, Mbok. Heeh, jajal. Heeh, iki ibu-ibuke, Nduk, jajal, Nduk, sing arep, Nduk, ben ora ngantuk. Heeh, Mbok. Ngersake lagu napa niki, Bu? Bu, campur sarina napa dangdutan? Campur sari. Campur sari ini napa? Buka sikok sithik, Jos. Ora campur sari iku, Bu, dangdut iku, Bu. Sing dibuka sithik jos apane le yo kowe kok iso. Ayo walah enake le caca epleh-epleh ngono kok iso. Walah ancen aku seneng Nduk. Senenge piye Mbok? Main ning Glonggong nyawang wong wedok-wedok do linggih jejer-jejer ngene ku walah demenakno tenan. Demenakno ya Mbok ya. Ngene Nduk walah wis ancen tenan Nduk. Ngono iku mertandakno nek wong kene pawakan ayem tentrem subur ya Nduk. Walah iya Mbok. Lho iku sing ning ngarep lak lemu-lemu kabeh. Iya lemu kabeh. Iku malah sing ijo malah nyet ibu Mbok lho dhewe malah Mbok. Wah enake karo lir-lir ngono ya. Iya langsung diaturi. Iya. Kamundutane ada Lilo dan Uyong. Uyong. Iya. Diaturi Lilo dulu yuk dipanggil bersama Lilo. Siapa monggo yuk. Iya Lilo ini seopo ini. Mbak Ketel ya Nduk? Eh? Mbak Ketel nyanyi Lila ya? Aku lah, okay. Aku mau bernyanyi ya Mbak. Ini double ini, gak apa-apa, halo sayang. Iya. Oke ya Pak Ong ya, selamat malam. Ogi Sugeng Dalu, Dumateng penyanyipun. Walah, Mbah Suko. Iya. Walah, ya ikut tersayang Mbah Noto sing berengose Suko dong. Kepelat. Mbah Noto wedus. Wedus. Sing nyanyi ku anak wedok Nova ya. Oke. Mbak Nova. Iya langsung aja digoyang. Ada sambahnya. Lilo. Yuk. Janjinya apa nyanyi ya Mbak? Sayang. Yuk. Oke, digoyang lagi semuanya yuk. Selamat malam bosku, Bu. Baru.
lo permintaan dari grupnya Blingi. Blingi. Oke, wuyunge ditunggu dulu. Iya, sabar, sabar. Toro ya. Oke, ya, Mbak ya. Ya langsung aja digoyang-goyang lagi bersama artis-artisnya yuk, semoga jeng. Sing ndi, Mbak? Dipanggil dulu ya. Sing ndi awan ora ketok, Mbak. Heeh, sing ndi awan ora ketok. Ketok ayo do diketok napa. Oke, bersama jeng Elisa, Amelia. Heeh. Jalukane Pak Bayantopo. Nek wedhus mang sing nyanyi kudu Mbak Nova ya. Heeh. Heeh, ya iki anu, Dok. Apa mi? Tembang sewune sayang. Heeh. Tembang sewune sing nyanyi Mbak Eli sayang. Si rambut jagung ya. Oke. Langsung aja yuk digoyang ada tembang sewune. Yo, monggo. Oke, digoyang. Oke, Pak Om imbang ono katres mangku. Oke, Pak. Basuko apa? Bose apa bose? Mobilnya anyar. Oke. Tembang selu, tembang ewan lagi terlalu. Kadang kasmara, reso asik danu. Rino wengi mikiri, tanpa hati solari. Tembang selu, nandene hati.
dangdutan mau wis diaturi tembang sewune bersama Pak Bayantopo. Pak Bayantopo. Ora nggugah, Mbok, ora nyawer, Mbok. Ibuke malah guyu-guyu. Bu Bayan. Bu Bayan. Sameseng ya, Ndak ya. Oke. Mbak Nova gak munggah, Mbok? Mbak Nova. Iya, kulo, Mbok. Ben rodok panasik saya. Ben panasik ya, Mbok ya. Ben panasik, heeh. Iya. Monggo jeneng Nova, heeh. Persiapan ayo naik tangga yo, heeh. Oke, heeh. Langsung aja digoyang pamundutan tadi ada banyak sekali ya, Ndak ya. Ke Pak Ong, Nduk. Pak Ong imbang ono. Pak Ong imbang ono, wis ngitung sawiran Mbah Noto delok iki walah. Sing iki apa sing iki? Ya iku Mbah Dukono terus noto anu. Abang-abang aki lho, Mbok. Abang-abang aki. Yuk langsung aja digoyang Mbak Pesek. Mbak Pesek apa Mbak Susi? Mbak Pesek iki ning kene dudingi kok ngono to, Mbok. Heeh, ayo Sek. Piye, Mbok? Pamundutan dari belakang ada Tresno Waranggono ya. Heeh, langsung diaturi. Langsung iki mau Pak Oong ada imbang ono. Imbang ono kan terus nanti. Diaturi sing ndi dhisik, Nduk? Diaturi Tresno Waranggono dhisik wae, Mbok. Tresno Waranggono ya. Oke, semoga langsung iki mau digoyang-goyang ada Tresno Waranggono. Urung kok, Nduk. Piye, Mbok, iki Mbok lanange? Ditagih sing oh, sabar sayangku, anggere kok panjat ke terus tak tokno lah. Langsung ditokno ya Mbok. Anggere dikenceki ya langsung metu. Iya, langsung ya digoyang ada Tresno Waranggono. Monggo Mas Bro. Yo Mas, dueti Mas Gendan yuk. Yuk. Oke. Dipenyet sih ya. Monggo Mas Gendan. Oh,
langsung aja ditampilkan sayang. Oke. Okay. Iki mau uga ana biduan cantik ing glonggong ya. Oke, okay, wong. Langsung aja kita panggil bareng-bareng Jeng Nova. Oke, okay, ayo Rene aja mung sae. Iso ayo Rene nyanyi. Rasa isen isin. Rasa ora usah isen isin kok iso. Nyenengno. Oke, okay, langsung aja bersama biduan cantiknya. Putrane Pak Bayan. Oke okay, ya. Putrane Pak Bayan. Yuk langsung dipersilakan naik ke panggung ada Mbak Nova. Oke. Okay. Si kecil-kecil cabai rawit yang pakai hitam-hitam. Oke. Okay. Hitam-hitame sepur. Aje, yuk digoyang lagi yuk. Wis bablas terus. Ben milih dhewe lagune, Nduk. Enteni sabar, Nduk. Walah. Wis. Apa sayang? Iku lho, Anis, Mbok, request, Mbok. Jaluk jaluk disempoti ya. Disepot, support. Support ta, Mbok? Oke, okay. Ayo sayang penyanyi ora ditaboi metune. Oke, okay, heeh. Walah ayune, Cak. Iki kene lho sing ngene iki. Nah, Cak ayu. Sandale kok bedine ngene, kok sandale mbok mampir ya, Nduk. Biduan kok sandale kok bedine ngono, coplok ae sandale, ora nggo sandal lah. Ah, kok nek keserimpung malah tiba. Goyangane ben sangar. Oke, okay, rene Mbak Nova. Mbak Nova mau nyanyi apa, sayang? Pedus. Oke, okay. Mater karena masih ya langsung digoyang ada pedus. Raksa isen-isen kok iso maining desane dhewe. Iki acara melekan sedekah bumi raksa isen-isen nyumbang ning desane dhewe. Oke, langsung digoyang ada pedus bersama Jeng Nova. Biduan cantiknya glonggong punya. Yuk. Anane kari jaran tok. Anane jaran, jarane wis entek kok, Mas. Jaran lah, Mas. Nih ya, cah dremban Mbok Padon ya. Ya, kecil ini ayo orang mambu suntian kok nek kowe mambu suntian bolak-balik ya dadi bedodo gedhi kok iso. Oke, heeh. Langsung digoyang ada wedhus monggo. Oke, ayo goyangnya yo. Gedel. Thank you.
Dok. Pesenane Yisu pola yang suwar. Pengen tanduk sayang. Oke. Tanduk ya. Layang suwara apa oplosan? Layang suwara ae celukane Yisu po. Oke. Layang suwara. Oke, ayo Dok. Nah, kene-kene seterno Dok. Ah, pinter. Kita amal Dok, ayo Dok. Monggo-monggo yang badhe ngamal ora usah heweh-heweh lho. Ayo lho, langsung aja digoyang desa temannya layang suwara bersama Jeng Nova. Oke, yuk monggo Mas. Langsung aja jarine jalukane Yi Supo, heeh. Piye leh Yi, kok iso ayo Pak Om lho. Ah, wis iki lho, gathuk tenan iki Nduk. Oke, layang suwarane langsung Mas. Jalukane Supo ono-ono ae layang-layangan barang. Arep dene wis tuwa kok layang-layangan barang. Ayo, yuk, barikin engko terus dibukakno sithik Nduk ya. Iki mau jalukane ibu-ibu ben gak ngantuk. Ayo. Oh goyang dikoyang sithik-sithik ngene wis meruntus njaba jero ngene kok njaluk dibukakno barang kok iso. Ora malah dileweran ngisor dhuwur rapi kok iso. Iya sayang, alah yo, ya alah. Isu pole caca nek wis kebelet kok ngene. Nek wis ndek dadan kok ora kening dismayani blas ngene ya. Yuk. Layang swara. Oke. Goyangnya yang kompak lo.
lho. Jungkir walik, kowe karek ngenangine tok karo nyanyi. Untuk sawiran pirang-pirang sing jungkir walik, sirahe nganti do mrempul ora entuk, Nduk, Nduk. Iso banget tenanan. Saiki dhewe, Pak, saiki dhewe. Saiki dhewe. Lah, Nduk. Aku ngene iki malah aku ngene iki malah getun kowe takon munggah kan, Pak. Kok ngene iki, Mbok? Ayo munggah nyanyi pinter jogetane goyangane sangar. Tangane gak sedeng tak wangi gawa. Saiki dhewe ngono nek tekan jero bakae lho, awas nek ora. Oke. Iya, mau digoyang buka sithik jos apa imbang ngono dulu apa wuyung dulu mangga? Pripun, Kang? Yang pun dirumiyin. Apa? Wae apa? Hah? Wayung, Mbok. Ya lo diwang ya. Wiwit biyen Mas ngene ku lho Mbok. Blas aku mau nek diwayo. Nek Mbok rabi ya aran, ayo mau kok iso. Ayo. Ana wayo-wayon sitoke bangke aku kudu proto lho Mbok. Itu imbang ana iki Pak. Heeh. Iya buka sithik jos wuyung diaturi Kang Pundi monggo. Imbang ana buka sithik jos lagi wuyung ngono Mbok. Oke, heeh. Imbang ana. Monggo dipersilahkan maju bersama Mbak Susi. Mau Mbak, pesek sampun nyanyi sekarang Mbak Susi. Mbak Susi. Mbak Susi. Mbak pesek nih, gak apa-apa ya, jalukane Pak Ong. Ya. Pesek. Pesek apa? Susi. Oke, pesek. Kadung langganan pesek. Nek pesek itu untuk diutang. Lah nek Mbak Susi, nek Susi ada barang ada uang, Bu. Eh ngono, Mbok. Rumangsane dodolan apiye kok iso. Mbok kira dodolan sabun mungkin nek kok, Mbok. Langsung dipun aturi tenggal geningipun imbang ngono katresnanku. Spesial kagem sesepuh-sepuh wonten Glonggong. Iya, kagem bapak-bapakku, heeh. Matur suwun lan sugeng dalu. Iya, Mbok. Spesial buat Bapak panitia-panitia sedekah bumi. Ayo. Semoga Kang Mas dipun aturi imbang ngono. Ono lho nek rada maju nek nyanyi. Sampai
Mbak Bayi. Lah kok do mledeng ngene lah, Nduk, Nduk. Lho, anang perkara ya supo. Heeh, ngepasno kowe. Aku rumahmu gak wani. Waduh, Nduk, no cokot-cokotan bar. Sak cokotan piro sek? Sak cokotan mung 5000, Mbok. Wegah, Nduk. Bangetan mbok dol murah-murahan sak cokotan 5000. Lah piye nek ra ditampani ya gawe mana, Mbok? Ngono, Nduk ya, berembang. Thank you.
Ya, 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 ya